Retno kae iki minangka calon pondasi pondok pesantren. Lah kok nek kancane sing kok kandhani sing nukang noto pondasi kuwi kaya kandhanono sing kae antarane pirang meter ana. Sajae kok ora modele apa ditingkat apa? Ya ora usah nunggo-nunggo kok. Wong wedok kaya Korea iki. Lha kok ya? Karepe piye, Kak? Lagi lagi ngeblokno mbak iki. Lha ya ben lho. Sampeyan iki jane sinten? Ruwet. Jane sapa lah? Jane sapa? Sing ruwet ki kowe. Ngopo kok dadak padha nyebleki janur, ha? Kene lho. Iki ra ngerti geger apa piye? Pripun wong kula niki manut kalih bendera kula kok Gusti Mego Malaka ki nyeblekke kok. Ora kena padha nyebleki janur. Lho niki kan ajeng kula nggih damel pondok pesantren. Apa? Pondok pesantren. Pondok pesantren. Nggih, pondok pesantren nggih ngaji, nggih ngaji, nggih. Sampeyan iki jane sapa? Retno Sembulan. Aku Retno Gawangan. Yo iki ora ngerti aku piye. Retno sebulan. Bulan. Iya. Sembulan. Lah karepku sampean kok ora arek janur. Apa adat pesantren ora kena ana pesantren. Lah sampean ora arek janur kula waduke kalih. Ndara kula. Karepe wadul karo sapa akrab? Ora bakal wedi wis saiki waduke. Nggih niki lho Kanjenge. Wonten kawungan Retno Sembulan kalih Gawangan. Aku ora lara ya. Ora lara apa aku diundangke dokter? Dokter apa? Iki, dokter Sundet. Niki mboten dokter Sundet ini sponsor Sarimi. Aku ora butuh nyontek kowe ya, Dek. Ya, aku ora butuh mbok suntik. Apa? Iki sapa? Kowe sapa? Aku Makdum Al Atas. Ya bumi iki peparing dalem Kanjeng Adipati Tombro bakal tak nggo gawe pondok pesantren. Dadi Tombro sing menehi bumi iki. Wah, apa meneh di iki Tombro sing jalari, sing mene lemah. Aja nganti iso ngadeg pondok pesantren iki. Sopo kowe sejatine? Aku Retno Sembulan. Sembulan. Aku Retno Gawangan. Wong Karo sapa kowe sira? ngerti asmane Tombro, ketoke kok merangsang kowe. Merangsang piye? Aku Merangsang nopo? Aku nek krungu jenenge Tombro, kok diucapke wong kudu tak sodet. Lho apa perkarane Sembulan? Lho kowe iki nek ngono ora ngerti aku wong kondang. Aku ki randane Tombro. Lho. Nek ngono kok ya elek. Lho ngapa parah? Nyatane kowe dipisah karo Tombro. Mergo kowe wong wedok sing ora setya. Kok bisa ngandake yen kadang iki ora setia? Iya. Kadang iki wong Ane nyata-nyata wong ape ora ngarah dipegat karo bupati wong kono sesembahane kuwi. Aku kuwi duwe rasa runtek lawan Prameswari. Mula aku jaluk bali ning Serang perang gede kawiwitan. Aku iki sumber saka kowe. Apik ta? Kowe semikir apa ora? Ora bisa. Ora bisa tak singgir ke Allah. Jane gue mana Kanjenge? Jane bocah wedok-wedok wau ampun langsung dingotenake digunakno sik Cecek patung riyen ta napa to nah. Malah nambah-nambahi keliran. Lah iki lebih jam kalih lho. Wes ngene wae. Ayo pondok pesantren tinggal didadekno ya. Nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar.
jeneng pondok pesantren Parenggan. Jangan pripun kacane ngeten. Sampeyan malah matur. Maturun pripun? Iki kan keselamatan sampeyan. Nek saged pripun? Ono montor. Foto bres. Mati aku. Lah nek ngeten iki wae. Mantap. Ya apik. Pandhengan cah cicine nak badan tak kon ngene jemor. Bukan kok paling ngeten kok. Iki kanggo tombo ngantuk. Kanjeng Adipati, sameneika sampun kawujudan wewangunan pondok pesantren, menika kula paringi nami pondok pesantren Parenggan. Mugi-mugi sasampunipun pondok pesantren sampun mandeg pati saged tumangkar agama. Alhamdulillah. Sampeyan iki duwe kewajiban iki, Mas. Kula napa? Kene kula napa golek santri to. Nggih, mungkin niku kula Aja pandang bulu sapa sing kepethuk aso agama Rasul tampa ya Le. nggih, mboten usah diskriminasi nggih. Oh iya. Kajar sakem menika. Kanjeng Alasan kula iki badhe nyuwun tulung berkawis menapa menika? manah kula niku kok gadah feeling Beleng niku firasat kopi ras. Remot. Remot iki. saben-saben pati kok wonten mawon dahulu. Nah, feeling kula niku pendapi atau pendopo kabupaten kedah kiblatipun dipun ingat. Saged kemawon sinareng kula tingali kanthi mata basira boten ngangge mata basra leres menika sae Amneng ngaten kula borongaken dumateng sedherek makmalan. menawi dipun borongaken monggo ayo Le dibagi Apa kula dhewekan? monggo dipun mimiti kanjeng. Sakane medelan piro Le? Niki 40-an iki. Wow, gede ya Le. Nggih pun ampun cekap 40. Kirane iki relung ndi Le iki Le? Niki motif Cirebon. Nggih leres. Wes motif Cirebon. Jawa kuno. Nggih Jawa kuno Cirebon. Aja. Rene sampun panjenengan borongaken lan kula mugi-mugi dipun ingkir pendhapa menika saged barokahi Kabupaten Pati. Amin. Kawula pati sabukuban. Amin. Niki badhe kula paringi jeneng pendhapa kaborongan. Iki menika saged damel temen-temenipun Kabupaten Pati. Alhamdulillah Le. Nggih kula. Kono kursi, kok ben pantes ale. Nggih, Pak. Kula kok. Gini, monggo katuran kanjen. Wis gayeng to pendhapa kaborongan. Wah, mboten terima gayeng niki. Kanjenge. Rene sampun rampung panganan kula kepareng kula badhe wangsul wonten ing pondok Parenggan. Dipun antu-antu sedaya para santri Parenggan. Iki sampun nyantos negakaken dhateng Kabupaten Pati lho Gusti Rahmat. Kula badhe sabiyantu sak putaipun. Matur suwun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kanjeng Dipati diulang terus sebulan. Sana terus sebulan tak bukan.
Rak, jan kowe noncok pusaka iki ngopo? Mergo kowe kudu mati saka tanganku. Bayi menika kula paringi jeneng Raden Tondo. Ponak jabang bayi niki lajeng sinten yang upakara? Beto wonten ing Kenduruan, mangke kersane dipun upakara dening Ki Kenduruan. Benjang menawi sampun dewasa wenang lintir kawibawan ing Kabupaten Pati mawi gelar Bupati Tondo Negoro. Sewan-sewan kula badhe wonten ing Pulau B. Assalamualaikum. Sinten ajeng wonten wigatos Kula Ki Brojo Saking Bledak. saking Bledak lajeng setunggal Kula Sela sami-sami. nggih ugi saking Bledak.
Lajeng wonten wigatos menapa? Ajeng sowan kesane Ndara Tombro. Masyaallah. Aturan priksa iki kalenggan menika Kanjeng Adipati Tombro Seda Saripita. Innalillahi. Dene pati sawetawis dipun pasrahaken dumateng kula. Lajeng pripun badhe sinten iki? Kula makdum alatas tiyang saking Tuban. Dadi pati sautuhe dipasrahke sampeyan. Leres Nek ngoten nggih enten dipatu. Kula ajeng nyuwun pengadilan. perkawis menapa? Terkait dulur kula ki blur tok. Saking Donggil. Saking Donggil. Walah niku barang ngamuk yo. Apa-apa di sawati lagan Grangari kok sembayang niku. Perkara ini kula ajeng seneng dulur kula. Rondo kuning, omahe ngrandu kuning. Masyaallah. Niku mboten gelem. Aku peksa ati omah kula malah diobong niku. Ngaten, nggih pun. Rene pati dipun prasaken dumateng kula. Kula ingkang tanggal jawab perkawis Simblura saking Mboten. Ayo dulur jumono ayo. Ujung niku napa pisanak? Memedi. Nek lumrahe niku nggih boten ujung ning ujung-ujung. Loro ujung-ujung. Gereng siji tok ujung. Oh, dadi nek siji ujung, nek setunggal. Masa dulu. Ujung sama dulu. Ari-ari. Oh, saya pisanak. Kula menika boten ujung, ning kula menungso kula nggih duwe jeneng. Sampe jeneng. Terus Sini jenenge. kula makdum al atas saking Jawi Wetan Tuban. Jeneng kok ampang. Jeneng kok mung trimo makdum. Lah sing mantep Jeneng sinten? niku sing prabawani. Kaya jeneng kula Kimbloto. Nek ngoten sampeyan sing jenenge Blotro. Sing ajeng seneng kalih tunggal wiridan saking Radu Kuning ya Rada Kuning. Bener. Ngeten lho dulur. Nggih. Blotro. Saniki pati dipasrahke kula. Mergo Kanjenge Seda Saripita ampun sampean terusno mergo niku ora apik ora becik tunggal guru jeneng seneng niku ampun dipun peksa kedah padha tresnane ibarat wong keplok kedah tangan loro ora ngaten to. Napa malih kok sampean wong liya bloyo? Bapak kula menggak kula tidak buangka. Masyaallah. Oh, nek sampeyan mikir mawon, Kejem sampean kejem. mboten urusan. Kula gelem minggir, gelem sumingkir, nek sampean mendho ora gawe ontrak. Mboten iso. Motor sik, Jeneng pundi? golek kuning. Kula ingkang mepalangi. Lho, sing napa sampeyan? Lho. Nek sampean gawe perkara nggih tetep kula wani karo Sampeyan gadah kemat-kemat monggo. kula mboten gadah kemat. Napa? Ning kula percaya karo Allah Subhanahu wa taala. Ngomong kok ora kawan sluntrunge. Mulek. Ngomong apa sampeyan niku wau? Kula nggih omong tenanan omong lumrah. Ah, mikir sampeyan. Lha minggir nek sampean mendho. Mboten saged. Mboten mendho. Mboten saged. Mboten napa sampeyan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ora nek Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Rasakno kowe mati ngadeg kowe. Ora dek mati. Paling kanggo mbutul bregat. Allahu akbar. Wong kowe kedadianan yo. Alhamdulillah. Ati tok ora abrik.
Boten bab ing bani aturan iki tenang kok wis. Saiki prasaja wae. Perkarane apa? dikon niku kaya Durustani banjiratan ing antaraning anak. Iki piye to? Kok malah ndakwa sing kaya ngono? Kabeh anak muridku kuwi tak ratakake nggonku mulang ilmu. Kamu iki Dan nyatane beda iki ngeres. Ning ngendi? Nek adikku mblotho diujo karepan. Diwene ngelmu sing liyane murid kene sekti tumbak laka-laka lagi wedi. Ning kemane mblotho sebut saking lestarekake ngelmu saking digunakake sawenang iki nyembet saking laras tuwidake pun Sapa? mujo kamurkan seneng karo kuning waktu kena pesawat mabuk yo Kowe nggih kuning ora gelem ya waktu iki sabdo sembarang kuning lho dipikir kula kuning jaluk payu kula dikatutke lho mute kuning omah kula diopo betul omah kula pondok-pondok niku wong ngaji manembah pasar Gusti dan balani waktu ya itu ora apa-apa kula jane lilo bareng asma jenengan dicangking-cangking lho kowe gugri kok apa kok ketek saja dilengketah. sing ajeng kula bondo wani napa wong kula niku kalah sekti kalih blundok mula kula ngarani nek sampeyan iki mbati dan nune peparing kalih murid blundok diujo nek tibae foto wong diujo malah moro Dabrah iki wit. Tenane mung blodho kae tapi anggone nglakoni apa wejane. Nek kaya kowe ngono iki. Lho, tak beri sing tegese urung sregep, blodhoe sregep. udah kira-kira nek kula butuh Emane kok tembungmu kaya ngono. Jane aku ora percaya ning bisa percaya kok ana sing ya. Kadin sapa? Ojo kaget lan ojo geter. Ana tetembungan padha nyumpet ilining nanging aja tunggal sumber. Nanging yen pancen iline banyu kuwi mau gawe kapitunaning menungso, gawe kapitunaning kutu walang ato, kudune piye? kena disumpet Cukup tidak. aku wis duweni kiai betul pamungkas jaga kudu dikulati saiki iling banyu aja nganti mateni iling banyu tunggal sumber nek iling banyu ngomong racun kudu berapa cilaka sumpet bae ora milih ayo Kak kowe kudu gelem omah karo kowe Yen kula sampeyan njlomprongke aku Kakang ora Bojo. Aku ora tresno Kakang. Apa sampeyan melas kelawan aku Kakang Bojo? ora terus tenan nek kowe ra tresno saiki balik temu Kepiye Kakang? balik temu kowe nono terus Terus ngapusi nek blotho ngurus cedhak kowe mesti lali sapa ngono buat gampang melo karo oh ngono Kakang. contoh nono terus kok caramu mulai supaya dene luluh karo kowe Yo wis. aku ra tau Yen kaya aku saku Kakang nek aja atus saka ya aku wis Kakang. ganti aku
pirang-pirang dina golek ilang kowe kok malah ge ketemu kowe lungone ndi Dik? Padha wae yen kaya ngono Kang. Aku ya goleki sampean kok. Tenane le. Ah masa Mergo aku tresno kelawan sampean. Tak pikir-pikir timbang dadi rondo wong duwe bojo. sore mau kok mbok nyek aku kowe mau tawe bojo. Lho, sore mau aku mau Kang. Nek bareng tak pikir-pikir, tak kresi atiku dhewe timbang dadi rondo wong duwe bojo. Hawane atuse kaya ngene lho Kang. Rondo kesuwen kuwi mundak ora kajet. Lah. Ya ya. Ngono lho. Kejaba nek kowe seneng karo aku. Iya. Sesuk aku ape panjer padi-padi. Dekor. Kowe ape tak lamar. Tenan Kang. Tak tukokno mobil Kijang Innova. Kang, ora usah mobil. Apa? Kan mek ngono ae lho Kang. Ya nak ngono, saiki api-apian wae. Kepiye Kakang? Kowe kondo tangga teparak wulan arep kowe dadi maneh karo Ayo. Nek gaji mumpung. Sakno. Itu arep pinter kok goblok. Duh Kang Silor. Panjen ora luput omongane wong tuwa. Wong nandur kuwi bakal mungguh. Wong nggih, Mbak. Ya, Tobat. Tobat. aduh Kakang Silor. Kowe tetep sesen ya. Ya, aku njaluk. Nah aku mbok pendem ya. Sak luwan karo kuning. Nah ora wong pariah terus tae kentan mbok las. Sajane sampean. Ben pindho tak gone sangu mati. Aku kudu mangku karo ambung kuning. Sajane. Ora sudi Kang Dodo. Gua gawe mati njaluk ambung. Lah kaya kowe gelem tampa. Ora sudi ora. Enak moh tanggung. Nganti engko jam 6 aku moh mati. Lho. Dene. Nah aku kok ngambung sama gak rugi aku. Ayo gentok rek. Ora butuh jan yo aku nek kene terus. Itu koyo mas karo kuning. Tidak malah kono kancan. Lho Kang. Nek kowe mau diambung nanti jam 6. Kang Bojo. Balo, Dok. Kang Selo. Tekor Kang pipiku diambung Kang Dodo. Tak kursamu mati yo, Dik. Selo ya, diambung selo ya. Butuh. Diambung lagi nih. Moh. Diambung kacang. Moh. Liyane Aku anggere moh ngambung Dik kuning. Nganti aku jam 6 aku ora butuh mati ya. Besaran. elok. Kang, ambune Mbak Koto. Jadi sumpah. Aku kan kembang rapin tuh lah. Waduh, Ede, sayangku. Ayo. Lagi ya jenenge ki lho nak ambuk. Lho. Ngene ya, Dek kuning. Aku tetap sayang lan kowe ya, Dek. Yo Kang, ape buang kok ngene yo ya. Aku surat kuat. Boleh kita bro. Kakang Bojo. Lan Kakang Selo. Pinongo dadi paseksen yo Kakang. Maksud ini. Besok ento aku temekane pati. Ento nyekane makam Bojo nganti nganggo klambi ijo padha kelawan aku. Nganggo klambi ijo. Yen nganggo klambi ijo bakal cekak
Wong sing delik kubure kuning, ora entuk nganggo klambi ijo. Nek nganggo klambi ijo, Sakale. kak umure susur. Yuk. Layone kuning karo butuh ora ono dipisahke. Wis mandine di benem sak luwangan kok. Kanggo pangeling-eling anak putu besok ning papan kene sing nggo ngubur kuning lan buta yen ana raja-rajane jaman katelao desa Punden ya desa Tur angkara murka yen ora kabrasta bakal maraja lela tuladane kaya buta gawe sekretari yen wong sak pati iki kira-kira kanggo pangeling-eling aja kan nulat budi pangetene kaya blutha ya sireping kedadan ing pati merga blutha disirnakake pati katon kenyar-kenyar ayo kenolomi ayo padha gembul bocah Andrawita